Pumasanya patangga windu wiyat amun-amun lirku mampang maletik mancolot baladalah jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara yektine marem lan tentrem rasaku legawa krungu apa kang dadi aturmu Yayi. Yen pancen tekadmu kaya mengkono tan wurunga pun Kakang mung bakal condong lan rumaja. Yektine pun Kakang uga bakal madeg senopati. Aku ki jinejer satriya aja nganti kaya wastra lungset ing sampiran. Aku kepengin ngundurake para sata Kurawa ingkang ngrampit saka mburi kanthi cara nitih kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa. Ning upamanipun Kakang dadi senopati sapa kang dadi kusire? Kula saged dados kusir. Kowe wong mandu. Blangap-blangap paton ngucap kaya wong nglindur. Prihanul. Ora melek mripatmu, kowe iki wong wandu. Gaweamu mung beksa karo ura-ura. Lah kok arepe dadi kusir iki karepmu piye? Nuwun pangapunten Raden. Saderengipun kula suwita wonten Wirata rumiyin kula menika kusiripun panengah Pandhawa Madukara Raden Arjuna. Kowe kusire putuku Janaka. Kasinggihan. Kusir plesir apa kusir perang? Nun inggih kusir perang. Lah, yen ngono kowe wani ngendhaleni rata Garuda Yaksa sing gedene petang kreta lumrah. Nun inggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo siaga ing diri sawega ing gati. Sewang-sewangan Yayi Utari. Sembah kula ingkang miring jengkar paduka mugi-mugi lanang juretipun Kakang. Ya, muga-muga pamuji munumusi. Pangening kalanggan akwar panca montar tinon ler kakonang surem sorote tanpa dang Atnala wonten timbalan ingkang adhawuh Raden Utara. Sawangen iki kreta Kyai Garuda Yaksa gedene kliwat ukur ditarik karo kuda cacahe 4. Wani tenan. Nun inggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo lenggah ana pakusiran ning sadurunge kowe munggah. Kowe kudu nyembah ping 3 luwih dhisik. Yen ora ana kuwalating lelakon aja nyalahke kelawan Utara. Nggih ngestokaken dawuh.
Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu swita mring Sri Kurupati Paman Patih Harya Sengkuni paman kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawu Anggir Basukarna Laturi mirsani paman menika wonten wujudipun kreta ingkang agengipun kliwat ukur mbandang antrajang magut wonten palagan menika kreta menapa paman inggih menawi mboten lepat menika Kyai Garuda Yaksa kreta pusaka Wirata ingkang madeg dados senopati Nitirata sinten menawi mboten Prabu Matsapati inggih para putra-putranipun. Lah dalah. Menawi mekaten mang perintahaken para Sata Kurawa dipun udani jemparing ngestakaken dawuh nggih.